semakin ombo bolongan niku semakin besar peluang nglakoni dosa. Bolongan kuping karo bolongan cangkem ombo bolongan cangkem. Mulane antara kuping karo cangkem niki dosane akeh cangkem. Baik cangkem dhuwur maupun cangkem dhuwur. Sampai Kanjeng Nabi janji, man atmanuli ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidaihi atmanu lahul jannah. Sapa wonge sing ison jamin krana aku, ison jaga barang sing berada di antara kedua rahang. Apa Bu jenenge? Ngisore irung 4 senti cangkem karo yang berada di antara kedua paha. Mboten ngertos? Pengen ngertos? Ngadeg kula dudohno. Maka dijamin swarga karo Kanjeng Nabi. Terutama niki. Biasanya sing rapate ison jaga iki ibu-ibu napa bapak-bapak? Hah? Wong lanang nggih Bu nggih. Mulane lek nek wong kadang ngomong diarani, "Oh, lambe yo lambe lanang." Lho? Oh, cara kene lambe wedok. Mangkane wong wedok gak ono brengose. Asline wong wedok biyen ku ono brengose, Bu. Ya mergo peritil kabeh brengose. Niki aja kaget, Pak. Nek wong lanang gak pati akeh omong, soalnya wong lanang ku bibite teko Nabi Adam. Adam ku suarane mingkem Adam. Ya rapati akeh omong. Lah nek wedok bibite teko Ibu Hawa, mangkane do cuwawa. Ojo kok hari-hari biasa pengajian ngene iki mentolo rasan-rasan. Ana tanggane ning nganggo gelang anyar ngono ku ya dirokno pinggire dijawe delok ta. Utange neritik kok gelange anyar. Ngono ku sita yen mbok ile ya utangno dulurku ya ora disaur ngono ku ora isin. Pinggire nambahi le kuwi ngono dudu gelang Mas. Aku roh tukune. Apa gak ngono? Allah ya Karim. Hati-hati Bu niki, hati-hati saestu. Wong pancen wong lanang karo wong wedok ku seje. Wong lanang ku ditakoni siji nyauri siji. Kon iki Kak, warung. Wis wong takoke sito, nyauri ya sito. Nek wong wedok ditakoni siji lek nyaur 17. Ana wong wedok kok pasar padha tangga takoni. Kon yu, anu Dik kok pasar. Ya Allah Dik pasar iki mundak rumpam itu Dik. Aku bedal ke tisu jam 6 ya kaget mulai Dik. Lah sampean takon dene apa-apa ku mundak kabeh takon dene. Aku modal 500 ml ngene iki tok baik pindang ya mundak lama ya mundak berapa yang mundak. Ya Allah Dik aku nek mau padha palura bareng karo bulan isin aku wis ora kudungan. Wong ditakoki kondi kok tok pindang tok lombok tok brambang. Makanya jare Kanjeng Nabi akeh-akeh wong wedok mlebu neraka ku Bu, nun sewu Bu, mergo 3 perkara, 1 cangkem, 2 aurat, 3 nglarakno atine wong lanang. Iki cangkem Bu. Wong wedok niku kadang mboten nimbang. Ngapunten nggih. Kadang ora imbang. Delokane koyo pakaiane berukut busana muslimah, tapi yo nyelatunan nang wong lanang. Didelok kon joboe koyo sholihah. Wah. Aku sampai dangak saking solihae, tapi yo nyelewatunan nang wong lanang. Wong lanang iso-iso ngomong Bu, ndek kena kopi. Kopi. Aku pegelen gitu nih. Sing lanang ate mangan yang ngomong, Bu, mosok lawahe mek pindang iki tok. Enenge apa ate takok barang. Karuan enenge pindang yo pindang kuwi. Nggih njaluk lawang apa neh? Yo ge ndok ceplok enak. Piye? Ndok ceplok, ndok tem tapi sing diceplok.